Humpimpa alayom, alayom kamreng. Humpimpa alayom, alayom kamreng. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu. Mas, Wingko, lek wis genep 80% dintasi yo. 80% piye to, Dik? Ya 80% lek wis rodok garing ngono lho, Mas. Lah ngopo to? Lek ngenteni 100%, yo liyane ora kumana no. Wong sik akeh sing numpuk kok. Paham? Dik, iki ki rung garing kabeh lho, Dik. Ngono nek mbok lempiti apa yo ora mambu. Kan distriko to. Lah kuwi kan ning ndi to? Blonjo, kebutuhan laundry dontek. Karo Ivan mesti. Ra, karo Mimin. Eh, cemburu. Ora? Oh iya. Mimin wingi wek aku. Kowe kok nyanyi terus kok midukke gak dikirimne dhe'e. Aku. Di mana kurangnya aku padamu. Kok ora nganggo kecap to, Le? Wong biasane lho nganggo kecap. Boten mi, pengine kalin dok tok. Hendra, nek mame mbok yo nganggo sayur gen seger. Ora mung sak ben dina mung mangane ndok terus ceplok dadar. Favorit tok? Favorit. Istimewane ndok iki nggon ngendi coba? Istimewane kuwi enak tur murah. Gitu mi? Yes, betul. Lah nek masalah enak, iwak pitik kae yo luwih enak. Ya Mi. Mbah. Tapi pitik kan rasa nggo jamu, Pi. Nek endok rasa dimasak kae madu, kan iso nggo jamu. Nggih to, Mi? Yes, bener. Lah nek pitik mbok nggo jamu yo ora keloloten. Pitik makhluk hidup yo. Endok yo makhluk hidup. Loh, endok kok iso makhluk hidup iki nalare iki nang ndi? Lah nyatane ndok sing dengrem iki nek tetes kok dadi pitik. Berarti kan makhluk hidup. Iya, masuk akal kuwi. Ndok kuwi nek dudu makhluk hidup, nek dingkremi mboke, ya ora mungkin iso netes dadi pitik ya, Lea. Lah ge, coba watu ge kon ngremi pitik. Lah ora iso netes. Eh, Ra. Watu iki ora dingkremi ya. Watu iki nggo ganjel trek. Ini jenenge makhluk hidup. Kuiki iso playon, iso mangan, iso gojekan karo kanca-kancane. Kuwi jenenge ngono kuwi makhluk hidup. Ndok ya iso saka warung tekan kene, berarti kan mlayu. Malah iso numpak pit barang kok. Argumenmu sangat bermutu. Ning mutune don. Yes, kayak 80% kayak dintas. Kayak nerandang muning-muning terus. Halo? Halo? Mon? Apa kang? Anu, kue nek iso mulia. Iki simbok arep perembukan karo kue. Dan ini apa toh kang? Ya penting. Ya tau usah ake, ini aku udah janji loh kang. Ya. Artis pengen toyo ya. Dadi satpam parto lho. Security. Pendekar. Eh, Jok. Are ndi? Manggolek inspirasi. Bayangmu Jojo. Mbok ning kene wae to Jojo ngancani aku. Lah ning kene apa ana inspirasi, Mas? Lah kuwi golek inspirasi arep nggo apa? Aku arep golek lagu, Mas. Kok ya dadi pencipta lagu. Iya, ngopo? Masalah.
Loh, Man, kok wis buntasi apa wis garing? Nah, iki wis 80% kok. Lah kok buntasi? Meh garing, Lek. Berarti sih telas. 80% ya meh garing to, Lek. Garing kuwi yen 100%, Mon. Yen 80% iki ya urung garing, sih telas. Meh garing. Dibaleni meneh. Garing kuwi yen 100%, Mon. Yen 80% iki ya isih telas. Lek. Telas iki nek 10%, iki 80% meh garing. Yang lera umum. Nyambut gawe urung do rampung kok. Rembug persenane jane apa to? Momen niku lho, Bu. Lek bukan niku, Deng, Bu. Oh, senane ngurusi tugase kancane kok. Lho, ngurusi tugase kancane piye to, Mon? Tugasmu ki ya tugasku. Ya nono klerune tugasmu pre ya. Aku dadi melu kleru. Kleru ya di stip. Jane iki ngrembug tugas apa ngrembug persenan? Ngeten lho, Bu. Kula wae lak diwelingi mindul to, Mas. Ku nek kumbane kuwi 80% kuwi dintasi mergane garapane iki akeh. Engko nek sing teko anyar kuwi ben uman nggon, ngoten. Lah kuwi wis 80% apa belum? Nggih, mpun wis koyo ngene kok. Kaya ngene urung garing kok mbok entasi to, Mon. Iki ngene iki urung 80%. Nah, isih telas kuwi. Telas piye to, Lek? Iki meh garing lho. Moning iki durung 80%. Tur isih telas. Wis kena dijemur meneh. Sedelok meneh. Tur isih telas kuwi. Jemuran yo gege tak. Jemur lagi. Ya gege tak. Jemuran. Oh, gue ora paham lagu aku takne musik to, Jojo. Lha apa ora oleh? Lha apa ya iso? Iso lho. Lah terus carane piye? Carane ya golek inspirasi sih. Terus? Ya terus ya digawe lagu lho. Terus? Ya dinyanyekke. Terus? Wah, sampean iki apa tukang parkir to, Mas, Mas? Lah ngopo? Mon, aku bane mbok tak dintasi to. Gah. Mau tuwas tak entasi kon mepe meneh. Bu, Bu Siti. Enek apa meneh? Niki cuciane pun rampung. Kantun jemuri. Lah wong jemuri galek jemuri lho dadak laporan to, Dik, Dik. Lah dijemuri tang pundi to, Bu? Lah wong jemurane niku kebak lho. Oh, mamane kon ngentasi ra gelem kok. Mama ni piye ta, Mon? Lah mengke tiwas kula entasi urung 80% kon mepe meneh. Sok mau ngene 80%. Iki malah wis 100% lho, Mon. Wah, lah malah kepunjulan 20% lho kuwi. Wis ditintasi kabeh. Nggih. Sing tas-tasno lho, Mon, nek ngentasi wis dibonusi 20% barang kok. Mon, mbok sing semangat ngono lho, Mon. Iki ngoyak wektu iki lho. Ngoyak panas. Kuwi anggere sore sithik udian. Gek dintasi cacek-cacek. Kuwi jemurane kuwi ngene bokang kuwi gek dijemuri. Jamuran. Ya iki tak jamur apa. Ya iki tak jamur lagi. Ngeri. Monggo kula aturi gesek. Tak ngengei, tak ngengei. Parti ki mau ning ndika yo yo. Mangkat parkir. Ya, parti parkir ra. Bu ditelepon, Mas. Tak
tak telepon ra diangkat kok. Bu RT? Kudu wae wong tak telepon tak WA ora diwaca. Ya ulah dimakan parkir kok di telepon. Tak Pak RT lagi panenan kok wis. Main mari. Ya krungu-krungu ngono. Lah esok mau karo Bu RT karo Pak Kliwon barang kok. Lah ngopo karo Pak Kliwon barang? Parkir. Bu Jojo. Bukar parkir, bukar parkir. Pilih sabar, timbang mikir. Angger Pak RT panen kan sing nuku berasnya Pak Kliwon, Mas. Oh, berarti Pak RT panen tenan iki. Parkir. Man. Ana telepon iki lho. Apa meneh? Halo. Kowe iki sidorene apa ora? Iya sidong, kok nek rambung aku tak runu. Wis kowe ngomong karo si mbok dhewe penyo. Halo Man. Halo, ngapa mbok? Kowe iki rene yo. Iya, aku tak nyambut dhisik mbok, nek rambung nyambut gawe aku langsung cus rono. Pokoke kowe mulya ndang rene. Simbok ki arep rembukan penting. Ya. Udah rono to, Mang. Ya arep remboke bareng kok. Engko sore to kuwi yo. Lah ngopo dadak engko sore? Iki mudeng apa ora dinajek ning jasa pelayanan publik. Kan iso izin setengah hari to, Mang. Ah, yo ora iso, sesuke hari bae kok. Ya kok setengah hari sesuk ya tetep gajian lho, Mon. Bu? Bu Siti? Apa? Nah. Carane Pandra mikiri piye to? Lah wong ndok blundus yo ngene, ora enak tangane, ora enak sikile. Yo ngene diarani benda hidup iki. Tidak habis pikir aku. Rasa dipikir. Ya tetap tak pikir Nomi. Lang dogi orang apa-apa neo. Gila, tontonan. Ini benda hidup. Kudu nengi isa ubah, isa melakukan yang dindi. Saiki Lopi. Wet kates kayak benda hidup, apa benda mati? Ya benda hidup. Kok isa ubah? Isa. Yang kena angin ya ubah kae. Berarti lak sing ngubah iki angine. Ora ubah karepe dhewe. Ora, Mi. Sebabe apa? Wit katake kok ora ubah. Ya takdire tumbuhan ya ngono kuwi. Iso urip ning ora iso ubah. Ora ngono. Ngono piye to, Pi? Wit katake ora wani ubah banter. Kuwi semelang. Semelang apa lho? Nek obahe banter, ha to. Katese iki do jiblok. Ramutu. Ya mutu to ning rawel. Bu. Menawi kula ajeng ijin setengah hari ngoten pripun? Ya bukane ora oleh mon ning gaweane iki lho kek banget. Lah iki sing mbok kula telepon terus kula kendang mulih niku. Penting to. Ini buatan penting, buatan mungkin telepon tak bu. Piye dek bugang? Piye napa nih tak bu? Iki lo momo nih jin setengah hari. Kira-kira ya gawean nih kacau pora. Alah, jauh meneh kok setengah hari. 100% nih lo bu, keluar apa-apa. Kalau niku nih tadang gawe jin, niku malah cepet tok. Beda karo momon, malah ngeri peti. Lah apa jenis kuwi rapi ya? Yo wis tinggalen ora apa-apa. Salam digo mbokmu ya, Mon. Nggih. Bu. Minyak niku lak gajian to. Iya. Mbok niku ajeng latar mburi ngoten pripun? Bon. Oke, momo sok ajeng tengene mboke ora nggo apa-apa yo weli. Tak boni 200 wae ya. Nyo. Nggih. Nuwun nggih, Bu. Ya. Lah rebut kok siapa to, Mas? Tapi ya. Jirat kowe iki lho.
Hakim. Iki lho, Ndra, laporan soal ledeng. Ora meh takon kuwi lho. Iki pengurusé jek aku apa ora diganti. Wong artine ajeg to, Mas. Masa pengurusé ganti? Iya, artine sing kepriye ya ajeg. Tapi kan pengurusé iso ganti to, Ndra. Tukang parkir ya ganti. Bojo. Eh, ada ngopo iki? Parkir. Mon, ora jasa pelayanan publik. Ora aku jeneng teng arep yo. Tak jare jare. Nang endi? Parkir. Eh, nune mbok kuno. Gamon, ngundani Pak RT yo. Nang gone Om Bandi to, Mas? Mon. Melu aku. Nang ndi, Mas? Parkir. Wong sing ngarani ati kok kumpak mento yo yo. Heran aku. Jo, lagi melu ra, Jo? Melu no, Mas. Cus. Mbak. Anwar, Mbak. Mas, ke stasiun ini. Wes no. Lawange bukaan ning ora do ning omah ning. Parkir. Om Bandi ora nek to, Mas? Ora nek. Om Bandi sama, Mas. Masih Mas Momon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pandra iki. Nggih, Om. Iki sapa iki? Iki paijane le bukang. Kok wis gedhe men. Alah. Ki paijo kae to. Untune sak gendeng-gendeng. Mbok. Lumoe mbok lawange ditutup to, Mbok. Lah wong kur luhuran ning masjid kono e ngopo dadak ditutup? Nek ditutup penjagane ngono nek dileboni wong edan apa ya ngerti. Ora. Untung sama Bu malah gemas momon tak ya. Mas, yo sore yo, Mas. Yo. Om, kulo tak delok sawah nggih. Yo, ning aja dadah ya. Nggih. Aduh. Hati-hati lho, Le. Mbok, sampeyan entuk salam karo Bu Siti. Alhamdulillah ya, Pak. Panene awake dhewe iso melimpah. Iya, Bu. Dadi lak ora rugi to olehku sinau teknologi pertanian. Ora nguci wani. Pak. Lah Pak Kliwon piye? Piye apane to? Sing nebah sawahe dhewe kuwi lho. Lak ora gelo to? Ya ora to, malah seneng banget. Nah Pak Kliwon lak duwe selepan dhewe. Lah bar diselepke kuwi, berase kuwi sempat dikekke ning laboratorium. Diperiksa. Ternyata terhindar saka residu kimia. Berarti berase hasil ngene dhewe iki sehat. Oh. Berarti berase iki kaya organik ngono ya, Pak? Mula kok nek tuku ora tau ngenyang. Pak. Sawah ini kok sing bar panen. Niku digarap kapan? Sawah sing bar panen kuwi ora sak kesusu ditanduri ben leren sik. Apa nganggo leren niku napa lemah duwe kesel to, Pak? Iya no, Gong. Saiki ya kondisi lemah sing kaya ngene iki, kondisi lemah sing bar panen ngene iki. Kuwi ibaraté kaya menungso sing lagi bar tandang gawe. Nah, kuwi nek bar tandang gawe kesel ra? Agak kesel no Pak. Lemah yo kesel, mulo leren. Oh, ngoten to. Yo,
mengko nek wis leren ya to, istirahat di jamoni. Nah, parti jamoni dikei nutrisi, dikei vitamin. Ben mengko sewaya-waya arep digunakke, sehat meneh, fit meneh, yes meneh. Lah lemah kok malah kaya menungso to Pak nganggo dijamoni bareng. Lah kek jamune niku napa? Ya iki lho. M21. Alah. Lah M21 niki sing kula semprotke ngoten kok. Lah iya. Ndak. Biotogrone pundi? Iki lho. Nyok. Oh, nggih. Nah, ngeter rak komplit tok. Heh, Gong. Apa kowe ngerti carane nenggo? Lho, pripun to, Pak? Nggih pun ngerti to wong kula rak nggih sinau to. Sinau mulak yo karo aku to. Lho, pripun to? Kula niku sinau mboten kalih jenengan tok, Pak. Terus. Lho, kula niku sinau. Kula buka website, Pak. Nggih. Alamate? Lho, alamate www.agroprobiotik.com. www.agroprobiotik.com. Yo yo yo. Terus apa yo sinau saka kuwi tok, apa ki percaya kuwi tok? Pripun to? Selain sinau website kula maca niku nggih nonton nggih YouTube. Ha YouTube channel-e apa? YouTube niku channel-e pupuk organik probiotik. Nah terus saiki nek selama iki kowe maca kowe nonton. Lah apa kowe wis tau jagungan langsung karo jasa pelayanane? Loh, pripun to? Lah kula niku malah kontak langsung lho, Pak. Nomere piro? Loh, enten nomere, Pak. Piro? 0821 341 41 276. Loh, pripun jenengan iki? Mbok. Aku mau uyak-uyak kan mulai jane ngopo to, Mbok? Lah kowe iki lak ya suwe ora mulai. Apa kowe iki ra kangen karo mbokmu? Apa ora kangen karo kakangmu? Lah ya kangen to, Mbok, jenenge si Mbok harus dulurane kan ya si Mbok ngerti posisiku to. Aku lak nyambut gawe. Lah kowe saiki nyambut gawe ning endi to, Le? Karena ning jasa pelayanan publik, no. Publik. Lah kantore ngendi? Nggone Bu Siti ya lho, Mbok. Oh, nggone Bu Siti saiki dikontrak dienggo kantor to? Ya ora. Lah kok dienggo publik? Maksudnya iki laundry kuwi lho, laundry. Laundry kuwi rak nggone Bu Siti. Lah iya. Jasa pelayanan publik iki ya laundrine Bu Siti kuwi. Walah. Lah kantore momon? Mamon ki ya melu nyambut gawe ning ndirine Bu Siti kuwi. Walah, tukang umbah-umbah e kok. Publik. Aku rak mung istilahe momon, gen ketok gagah. Demen. Sing penting gayaanku ngono resik, timbangane ning sawah. Sikile kupakan dut, cokot lintah, awake ireng kepanasan, kan omah yo giatelen. Ayamu mon, mon. Monggo ora ngilingi. Kowe iki iso lulus sekolah ra ketang mung SMP iki ra ya mergo hasil saka tanine simbok to. Kowe nganggur pirang-pirang tahun. Sing mbok pangan ki rumangsamu hasil saka ngendi, ha? Kuwi ra mbiyen. Mbiyen utawa saiki iki padha wae, Le. Uripe simbok, uripe kakangmu kuwi isih gantung keleh tani. Telu, papat, limo, enam. Mas! Eh! Wah, wow, Bu Mami toh. Get-geti wah, yang lagi ngitung duit barang. Loro. Ngerti pandra mboten, Mas? Mboten. Mboten lewat mriki blas toh, Mas? Mboten, Bu, mbok dibel mawon toh. Lah wong HP-ne wis ditinggalne ngomah lho, Mas, Mas. Paijo nggih mboten mriki to, Mas? Mboten. Bu Mami tak ngitung duit se, ampun ganggu to. Kok dadak diitung to, Mas, Mas? Wong duit sak juta e ditang itung wae.
Lah, lak tenan to. Garek 500 to. Bu. Bu Mami, Bu. Napa? Mang mriki sik to. Ten apa to, Mas? Duit kula niki lho kok garek 500 to. Lah maune pinten? Maune niku 1 juta. Bareng tak hitung-hitung niku garek 500 to ilang 100. Salah e. Duit genep 1 juta e mung ditang hitung. Sakniki ilang 100 to. Kapok. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Kok genep 1 juta? Masih do ilang no. Bu. Bu Mami. Napa meleh? Mang mriki riyen. Napa to, Mas? Duit kula pun genep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 juta. Berarti sudah hilang 100. Lah nek genep terus ajeng napa? Ajeng pamer. Ngoten. Lah. Loh, jenengan. Dia sudah genep. Muga-muga sesuk duite Masno hilang meneh. Dan aku diparing. Ya ampun ngoten toh, Bu, Bu. Mbok. Aku anane wegamu le rene iki mergo terane aku ki ora mentolo nek nyawang simbok karo Kang Banti. Simbok ki wis tuwa. Wis wayahe ngleren ki awak, wis wayahe tengok-tengok ning omah. Ora dede ning sawah ngono kae. Witekno gaweane ki tani kok ora entuk ning sawah. Jenenge wong tani kuwi sandang pangane ya ning sawah to le. Lah yen ora budal ning sawah, ya ora oleh pangan. Mulane rasa tani, Mbok. Sawah iki didol kabeh. Kita gak usaha, modal usaha lah ya bisa. Tapi aku jadi ngomong ini seperti piro tau mbak. Usaha ini usaha apa? Isaku ini mau tani. Aku ini harus nganggep nek garis uripku ini kudu gupak lendut. Lulur lempung di tengah sawah. Aku karo simbok itu coba paksa aku ninggal ke sawah mon. Ya rasa emosi tau Kang. Aku lah yang gue nyaran gitu. Saya coba hitungan tau Kang, hitungan yang tenang. Lemu nandangi sawah seprono seprene iki itu aneh apa? Wis nandang ini rekoso. Pupuk larang. Ngene wayahe panen rego gabah anjlok. Urung ngene panen dipangan wereng. Saiki isine lah rugi karo rugi to. Wis rugi tenaga, rugi waktu, rugi modal. Wis. Rasah kedowo-dowo. Karepku ngene lho, Mbok. Iki lak mumpung enek sing golek lahan ombo kanggo perumahan. Mbok wis. Sawe simbok iki didol wae. Duite nggo dandani omah. Sisane iso dienggo modal usaha. Terus meneh ngene lho, Mbok. Simbok lak wis tuwa to. Simbok iki wayahe leren. Wis ora wayahe ning sawah ngono kae. Ora le. Sawah tinggalane Pakmu ora arep tak dol. Tak nilihi sawah sik, Mbok. Ya, hati-hati, Le. Pak. Lah sing nebas parine jenengan iku sinten to? Pak Kliwon iki ngopo? Lah kok kula mboten asal melu tandang gawe panen to? Ya ora itu. Perjanjiane dari awal kuwi wis kaya ngono. Mergane Pak Kliwon kuwi duwe selepan dhewe, arep diproses dhewe. Mula sing manen ya anak buahe Pak Kliwon. Oh, ngoten to. Pak. Lah krungu-krungu parine nggone mboke momon kuwi ya ditebas Pak Kliwon. Iya, Bu. Musim iki mboke momon ki panen tenan. Leku kongkonan kowe ket wingi, ijane kowe takon ngewangi panen. Ning jarine kowe lagi repot. Wis panen ta, Mbok? Wis. Jane umpamane kowe mulih wingi jane kowe ya ora ngopo-ngopo. Wong sing nebas parine iki Pak Kliwon. Oh, Pak Kliwon to sing nebas. Oh iya, Mbok. Ya, Mbok. Jane mau arep tak tukoki semangka. Lah ning gandeng aku kesusu. Wis iki pas mentah wae. Rasa. Aku lengku ngongkon kowe mulih ki
malah harus tak kei duit kok. Alah, lah, mbok, mbok. Mbok wis. Panenmu ki lho piro? Areng jatah aku barang. Mungkin kok paling dienggo tuku pupuk wae kurang. Nek ra ya malah tombok dadak jatah aku barang. Dadi wis latar mburi aku. Ya wis. Berpun Mas, enten opo niki? Alhamdulillah, Pak. Kula saploke dodolan Biotogro niki ekonomi kula alhamdulillah tambah lancar. Nggih, pelanggan-pelanggan kula nggih sampun membuktikan kualitase, genah do panen tenan. Wah, alhamdulillah to Mas, niku rezekine jenengan kok. Nggih. Padine nggih akeh. Nggih, alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Ning niku Mas, nek ngedol regane sing lumrah mawon lho Mas. Nggih no Pak. Kula nek adol nggih sesuai harga pasaran. Kuwi depan-depan karo golek pelanggan to, Pak. Lah iki kanggene pelanggan lama niku. Lah pun membuktikan dhewe genah cocok nek ngangge Biotogro, Pak. Tapi niki enten permasalahan baru, Pak. Lah nopo? Pelanggan sing ajeng nyoba-nyoba produk niki. Niku banyak pertanyaan. Pertanyaan mengenai produk niki apa produk ilegal? Pasaran itu kata produk-produk ilegal sing justru malah merugikan para petani. Enggak anu to Mas, nek enten sing takon niku dijawab mawon mboten sah wedi. Karena napa Mas? Biotogro niki terjamin aman, asli dan legal. Niki pun itu sertifikasi izin lho Mas, saking depan. Nek mboten percaya, saged ngecek online tenggen depan RI. Niki. Lho. Ngopo kok niki legal? Mergo niki pun enten nomor izin depan niki lho, tenggen mriki. Kang ngisor niki. Nomor depan RI 03 02 2019 012. Niki wis ora mungkin iso ngapusi. Terjamin aman, legal dan asli. Nggih, matur nuwun lho Pak kon diparingi solusi. Pokoke mangke kangge pelanggan-pelanggan kula sing lagi pengen nyoba sing durung membuktikan hasilé. Mengke kula kene ngecek ten mriki mawon nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Simbok ki panen tenan ya, Le. Ini bagianmu. Mbok, ini ditopo ki mbok? Si mbok ki panen tenan le. Ki jatahmu. Aku akeh to mbok. Iki ki sing jatah kakangmu. Dudu aku dhewe. Mbok. Aku lak rame luru koso to, Mbok. Aku lak yo rame luru kangenan to. Lah kok dijatah kemen? Arep kowe ora melu nggarap sawah. Ning kowe yo duweni hak le, mergo sawah kuwi yo tinggalane bapakmu. Iya ning kan ora akeh biang sakmene iki to, Mbok. Kuwi sing ngedini kakangmu, ora simbok dhewe. Simbok ki panen tenan le. Kulo kesel dadi petani. Ana sing kandha nek tanahe dhewe kuwi tanah swarga. Apa wae kang tinandur mesti bakal dukul. Nek tanahe dhewe niki tanah swarga. Apa sing ditandur mesti dukul. Kenging napa kulo gagal panen terus? Kowe isih yakin nek tani kuwi dalan uripmu? Yakin, Pak. Leluhur kula kabeh petani. Suwagi bapak nika nate meling nek sawah iki aja nganti kliya. Mergo sumber sandang pangan kula niku nggih teng sawah niki. Sawah niki. Kowe ya yakin nek pari sing mbok tandur iki panjelmaning Dewi Sri.
yakin Pak. Mergo nganti sakniki makanan pokok bangsane dhewe niki sego. Yen ngono, sing mbok lakoni selama iki urung linambaran ilmu. Golek ana ilmu tani sing bener. Aja kesel sadurunge ketemu. Jaluk ngapura. Sing selama iki aku nyepelekke awakmu. Seprono seprene iki aku mung pengen buktekke, Mon. Nek gawean sing tak lakoni iki gawean sing iso nyukupi. Iso nguripi. Aku ora nesu disepelekke. Ning aku bakal nesu menawa tani kuwi dianggep gawean sing nista. Ning musim iki sampean panen tenan, Kang. Tibo tangiku wis kesuwen, Mon. Umpama aku ora ketemu karo Pak Kliwon, karo Pak Yusuf, mbok menawa pikiranku ya mung padha karo kowe. Arep ngedol sawah. Pak Yusuf, Pak RT. Iya. Pak Yusuf kuwi guruku. Dheweke sing ngajari aku olah tetanen. Di, tak kandani. Petani kuwi ora mung butuh ketenaga tok. Ning butuh ilmu, butuh teknologi. Jane niku rabuk napa mawon, njur obat kimia napa mawon niku mun kula jajal ya, Pak. Sing hasilnya sami mawon. Di, nek kuwi ngrabuk nganggo kimia, obat-obatan kimia, kuwi kudu sing bijak. Aja kakeyan. Nek kakeyan mengko dadine overdosis. Lah, lemah sing arep mbok tanduri kuwi nek kowe kakean nganggo bahan kimia karo obat-obatan kimia kuwi mau, lemahe dadi rusak, dadi atos. Bakteri sini jero lemah. Cacing tanah sini jero lemah kuwi. Dadi mati, ora ono fungsine. Padahal kuwi fungsine dienggo nyubur ke tanah. Lah, dienggo balik ke lemah sing wis rusak kuwi mau. Kuwi nganggo iki. M21. Napa niki, Pak? Kuwi iki teknologi pertanian masa depan. Dienggo merawan ke lemah ben pulih kesuburane. Jadi sak durunge ditanduri lemahe diwenehi M21 niki. Kejaba ya, kejaba fungsine dienggo kuwi. M21 iki kuwi iso dienggo fermentasi pupuk kandang utawa pupuk kompos ben luwih mateng, ngono lho. Lah, nek nganggo kuwi dienggo rabuk lemah tandurane kuwi iso apik. Hasile mengko iso jos. Jadi, leh ngerabuk niki sak durunge tandurane tukul nggih, Pak? Ya, proses sak durunge kowe nandur, lemahe mbok kaya iki. Ning ngono kowe wis nandur. Nanggumu iki. Iki biotogro. Biotogro. Lah niki bedane kalih pupuk kimia sanesnya apa, Pak niki, Pak? Biotogro iki kanggo ngrabuk tanduran mulai tanam nganti panen. Iki dudu bahan kimia. Ning iso dicampur karo bahan-bahan kimia apa obat-obat kimia sing sejenis iki. Berarti malah boros no, Pak. Wis nganggo obat kimia isik tambah niki senengane nyimpul iki. Saiki aku tak takon. Kuwi nek ngrabuk niku entek pirang karung? Nggih, udakara 10 karung. Alah, kuwi nek nganggo iki, kuwi ora butuh 10 karung. 5 karung iki cukup. Lah kesimpulan lah malah ngirit to, Ndi. Oh,
ngirit nggih. Oh iya. Lah niki nek golek ngeten iki ten pundi nek tumbas ngeten iki ten pundi? Ora usah Sumelang. Kuwi toko-toko pertanian sak Indonesia. Kuwi wis ana. Tur kabeh petugas kuwi wis ready kabeh. Dadi petani-petani kuwi ora usah Sumelang. Nek nganggo biaya toko karo M21 iki. Andane modale petani kuwi. Lemahe kudu sehat. Tandurane ya kudu sehat. Nek lemahe sehat, tandurane sehat. Petani ku iso panen sing tenan. Keluargane iso makmur. Berarti nek keluargane makmur, negara lak melu makmur to. Bismillah. Nggih, kula cobane nggih, Pak. Wiwit cilik aku ora duweni cita-cita sing mentereng. Aku mung kepengin nyambut gawe sing trep, sing sesuai karo kemampuanku. Kemampuanku yo tani. Iya, Kang. Aku ngerti. Mula aja sepisan-pisan kowe duweni karep arep ngedol sawah iki. Mergo pilihan pikiranku wis tak selehke ning sawah tinggalane bapak iki, Mon. Apa sing mbok gayuh nalika kowe urip dadi petani? Nggih, panen, Pak. Terus nggih bisa wae hasil panen kula niku bisa kanggo nyukupi uripe keluarga kula. Piye carane supaya kowe iso panen? Ora kesel nyambut gawe. Ora bosen sinau. Leluhurmu biyen kuwi wis mbuktekno. Menawa tani kuwi pakaryan sing iso gawe makmuring bangsa. Saiki giliranmu. Giliran generasimu. Buktekno nek generasimu kuwi duwe ilmu tani sing iso gawe makmure bangsa. Aku wis buktekke.